Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabbi ajmain. Jami'il musannifil kutub alladhi 'allamnaha wa ta'allamnaha khususan Syekh Ali As-Sabuni. Jami'u ustadina wa ustadi ustadina wa masyayikhina masyayikhi masyayikhina Ya Abdul Karim, Ya Marzuki Dahlan, Ya Makhras Ali, Ya Ahmad Idris Marzuki, Ya Anwar Mansur, Ya Abdul Aziz Mansur. Alhamdulillah alayna min barukatihim wa karamatihim wa amidana bi asrarihim Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahkamur radha'i ay hadza ahkamur radha'. Utawi iki iku mertelake pira-pira hukume nyusu, menyusu. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutim marwadu'a. Wal walidatu utawi pira-pira wong tua wadon iku yurdina nyusani sapa al walidat auladahunna ing pira-pira anake al walidat haulaini ing dalem rong taun kamilaini kang sempurna karone yang terbaik niku 2 tahun. Ngeten niku liman ay wazalik utawi mengkono-mengkono ay wazalik utawi mengkono-mengkono haulaini kamilen iku liman tetep kedue uang arada kang ngarepake sabaman ayyutimma yang tak menyempurnakan sabaman ar-radu'ata ing nyusani kalau menginginkan menyusui bayinya secara sempurna ini. Karena gizi terbaiknya ya teko ASI niku itu 2 tahun sempurna lawa alal maulud lan iku wajib ing atase wong kang den paringi anak sabalahu al rizquhunna utawi rizkine rizquhunna utawi rizkine al maulud lah wa kiswatuhunna lan sandangane al maulud lah bil ma'rufi kelawan bagus ibu yang menyusui bagi ayahnya ya wajib memberi nafkah wajib memberi pakaian secara baik la tukallafu uratin perdi-perdi ora diberi beban sebab nafsun awa-awaan illa wus'aha angin kelawan sak kuwati nafsun la tudharra uratin gawe melarat ora kena digawe melarat uratin gawe melarat membahayakan sapa walidatun wong tuwa wadon biwaladiha kelawan anake walida wala mauludun lan uradin gawe melarat
sabalahu al biwaladihi kelawan anai, biwaladihi kelawan anai niku walidah. Lawa alal warisi lan iku wajib ingatasi ahli waris. Mislu zalik utawi padane mengkunu-mengkunu rizki. Jadi niku rizkuhunna niku maringi misale bapak ewes ninggal ya ahli warise ada harta nge. Ibu yang menyusui itu gizine ya kudu dijamin. Jenenge apa iku saiki kula mboten ngerti kula. Arek cilik lek anu sing lagi digalakno niku lho nggih. Gak ngerti istilahnya, cek arek iku cilik sehat, gedene cerdas-cerdas niku. Yang ndadekno sing paling menentukan itu kan air, air susu. Apa keren ya lagi di kampanyekan nih mulai wakil presiden puskesmas kak pada ngereken aku jadi kak ruh lagi untuk ruh ini ngelakoni Al-Quran kan lagi jadi susah nih sapi ya sapinya wa alal waris alat uang tua lanangi wis mati bi ya ahli waris wa alal waris lan iku wajib ingatasi ahli waris mislu zalik utai padane mengkono rizku hunna wa adamil idror latu dera walidatene ya rizkine pakeane terus dengan nyusoni ku jadi gawe membahayakan ibune rengi lek nyusoni terus gizine kurang ya kuru ibuke anake ya kuru ibuke ya lara padha ae ngene lagi lek kate rabi kudu pahami iki sajane nggih duwe anak tinggal turu wae padahal anake wayahe nyusu angin mesti kayak banyu putih tak cukup ngono lah ya kudu mangane sing sehat wong maring lair ku mangane akeh tambah lemu tambah mekar ya toh itu namanya ada pemekaran wilayah nggih jenenge bathi bathi siji mekar siji bathi loro tambah ombo lah itu nggih kok karo ceceking ayo matek bojomu kene ngono bismillahirrahmanirrahim fa in arada mengkalamun ngarepake fa in arada mengkalamun ngarepake sapa waliden ayah ibu wong tua loro ngarepno fisolan ing nyape dipedhot tekak menyusu antaradin saking ridho-ridhoan saling minhuma saking waliden wa tasyawurin lan musyawarah wala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihima ing atase walide seumpama belum 2 tahun ingin menyapir gak nyusu misalnya ngaten nggih ibu bantu kerja apa piye nggih tapi sing di lingkungan mawon misalnya ngaten nggih sing apik kan gak keluyuran adoh-adoh gak sampai ke luar negeri bapake goleki kan bingung ngoten lho ya ayakuna rizquhu fi baladi ngoten nggih apa nang ladang apa anu misalnya sibuk anu nggih wis disape he Mas kok cek dimomong bae ngoten ya kurang 2 tahun disape lek musyawarah yang terbaik tidak ada masalah iki durung gede adike metu neh lho misalnya ngoten ya di musyawarah no fa in aradtum guyu fa in aradtum guyu kan mesale iso kedadian ngene niku fa in aradtum lamun ngarepake sira kabeh ngalepno antas tardiu amri nyusani sira kabeh auladakum ing pira-pira anak sira kabeh ya wala junaha mengko ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh ila salamtum nalikani masrahake sira kabeh ma ing perkara ataitum kang aweh sira kabeh bil ma'rufi kelawan bagus lek kon amrih nyusokno nyusu menyusukan ternyata ibuke gak metu air susune utawa lek ngaten iki nggih
ibuke kerja misalnya ngaten. Digolekna tukang nyusoni biye padha-padha mari nglairno misalnya ngaten. Ya tidak apa-apa. Tapi sing nyusoni iku ya kayak ana sing pantes ati sedot iku ya lemes. Jadi enek ujroe seumpama gak diakati ijarah ya ngertilah. Dikai dijoli nopo ngoten lho ya. Ditukokno gizine ibu susuannya. Wattaku lan badhe wedi sira kabeh. Allah ing Gusti Allah. Kudu ngerti ngeten iku lek was nyusoni kurang gizi, bojone kudu ngejak ya Dik jalan-jalan. Sate apa-apa kon milih senengane apa bakar. Bakar apa? Bakar apa misalnya? Bakar ikan bakar misalnya ngoten kudu ngerti cak jalan-jalan refreshing ya ta. Nyambut gawe sing temenan ini ngibadah nyambut gawe ini. Tolabul halal faridhatun ya ta. Ibu gak barang wajib gak sholat toh nyambut gawe ya wajib tambah kauru gak sih. Wa'lamu lan ngerti ya sira kabeh dadi bojo tura turu wae nek cara montor nyetater nyetater tok oli gak diurus bensin gak diurus sak teruse nggih gak ada perawatan Gusti Allah ngerti menyia-nyiakan wanita iku ngerti ya ta. Wallahu ta'ala Gusti Allah bima kelan perkara lagi lanang sing diancam iku tak maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh wong lanang-lanang iku basirun zat kang mirsani kon lata ifut tafsir utawi iki iku mertelake pira-pira indai tafsir makna lembut dalam pentafsirannya al-latifatu utawi lembute tafsir indahnya tafsir al-ula yang pertama iku waroda tumeko apa al-amru perintah bisighatil khabar kelawan bentuk kalam khabar lil mubalaghati kronom banget-banget aki aili yurdikna niki nggih mumurate becik nyusoni sapa walidat iku lho nggih niku lak kalam khabar tapi bermakna amar wal walidatu yurdina niku jenenge fiil mudhari fiil mudhari niku enggak ada perintahnya mboten nggih tapi niki perintah sebetulnya ibu-ibu iku kalau menyusoni kepada anak-anaknya hendaknya 2 tahun sempurna. Tenang ya. Kalau menginginkan sempurna 2 tahun. Lah bapak ibu-ibu sing nyusoni iku ya gizine, rezekine, pakaiane aja mobrat-mobrat ya sak teruse ngoten ya. Ya enek tutupe gak diketak-ketokno sak teruse lah sing ngono ya ta. Rezekine iku ya diurus. Mesti apa ini bapak ya jo nyetater nyetater tok ngegas ngegas tok motor gak tahu diramut kalau ikut inglah ngoten niku tadi niki kalam khobar tapi perintah lek nyusoni lek iso termasuk anak cerdas cerdas niku lek nggih napa nyusoni niku rong tahu karena sehat ya. Selanjutnya wal jumlah utawi jumlah iku wal walidatu yurdina iku zahiruha utawi zahire jumlah jumlah yurdina iku al khabaru kalam khabar bersifat informasi tapi wa haqiqatuha utawi hakikate jumlah khabariyah iku al amru kalam perintah dadi lek nyusoni 2 tahun niku perintah kalam informasi tapi bermakna perintah. Kan sampean kudu ngerti to nggih. Misale enek napa rake sampean di apa? Misale nggih. Dikabari, "Din, halaman pondok kotor." "Ya, Pak, kotor." Gak oleh ngene iki informasi tapi bermakna perintah. Dikai kabar misalnya Ustaz Muslim
anu anak-anak subuh belum bangun semua. Iya Pak, memang belum bangun. Iki jadi kalau informasi tapi napa bersifat perintah, kudu tanggap ahli-ahli maknun ngaten niku wis paham. Dewa lisanul khal kudu paham ngoten lho. Padahal tak tinggal aku ngi kaget ya aku udur subuh jam 5 tak kira wis mari sawepi ternyata gak ana sing membangunkan ternyata gitu. Dengan terpaksa akhirnya aku dino jemua gerilya dengan tembakan cepat seret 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 ternyata ternyata enggak berdaya semua anu ya memang Pak belum iki wis jamaah dereng Pak dereng jamaah arek-arek cek turu nggih Pak arek-arek cek turu maksudnya bukan ngono lho maksudnya ngono lho enggak patek ngerti balaghah balas ya ta bismillahirrahmanirrahim ya piye engko awake dhewe rung kuat apa meneh nggawa wong li wong liya kakaul ngeten niku kakauli wal mutallaqat kaya dawuh Allah wal mutallaqat yatarabbasna wal mutallaqatu utai pira-pira wadon den tolak iku yatarabbasna ngenti-ngenti sapa mutallaqat. Iki ya padha salah satu guru. Niki kalam informasi, kalam khobar tapi perintah. Wanita ditolak idao telung sucian. Atene nggih. Kalami kalam khobar tapi maknani amar. Wa ta'bir utawi nembungaki meredaksikan anhunna saking niki mutallaqat. Bilafzil walidat kelawan gaya lafad walidat piro-piro wong tuwa duna kaulihi ora dawi Allah rupani wal mutallaqat awin nisa utawa lafad an nisa al mutallaqat iku listiktofihinna krono melasi iku listiktofihinna krono melasi mutallaqat nahwal aulad krono arai piro-piro anak wa khusulut tolak utawi khasili tolak lahuna maring mutolakot ikula yang bagi ura prayuku apa ayyah rum ayyah rumahunna yang tau menghalang-halangi yang tau menghalang-halangi apa at-tolak ing mutolakot menghalang-halangi atifatal umumah ing sifat welas kang bangsa ibu iki bakal lan delok ayat niki walaupun wanita-wanita itu ditolak terus nyusoni iki ya bapake tetep wajib apa nafkahi mergo ene anake niku lho nggih nek wis ditolak nafkah terus dikongkon nyusoni tok. Mulai itu biasanya di gugatan cerai ngeten iku dihitung semua ne. Anak niku lek bapake sugih teng gugatan cerai masih gak sugih ditetepno nggih. Nafkah menjadi tanggung jawab ayah. Misalnya ngoten tiap bulannya sekian. Itu kalau mampu sekian, kalau sedang sekian, kalau tidak sekian. Digenahno no. Pengadilan niku digenahno. Biasanya wong lanang ku senengane mek nandur mari nandur di tinggal melayu, sing remek tanahnya akhirnya ibu eling gak karu-karuan ya dah pun sudah hatinya terluka dikai urusan sing sampai ke gede dalam Islam itu tetap nanggung kita gitu, nih tetap nanggung seumpama terpaksa ada seperti itu anak tetap menjadi tanggungan ayah jangan ditakok no kon mek gawe-gawe dok gak keurus ya dah ditakok no lah. Iku tugasnya pengadilan ngeten niku nggih, pengadilan tugasnya ngoten. Tapi biasanya wong lanang wis gak ngreken. Bukan sing ngeruh ae. Nek lek ngekeki anak sing wis ditinggal gak iso rabineh. Ya ngono ya ta. Sing wis tolak-tolak niku lho nggih. Niku menjadi tanggungannya niku. Al-latifatu utawi indai tafsir. As-saniyatu yang kedua. Iku al-adulu utawi ngalih berpindah ankalihi saking dawi Allah Ta'ala rupani wa alal walid ila kalihi maring dawi Allah wa alal mauludilah maring la rupani wa alal mauludilah
iku fihi iku tetep ing dalem al adil latifatun utawi perkara kang lembut lawaya utawi latifah iku annal aulada sak temeni anak iku yattabiuna manut sapa aulad al aba ing ayah wayal takhikuna lan tetemu sapa aulad binasabihi kelawan nasabe ab dunal ummi ora ibu. Jadi anak walaupun sing nyusoni ibune saat teruse tapi nasabe tetep nanggone ayai. Lah ayai niku ya kudu tanggung jawab walaupun wanita itu ditolak nafkahnya tetep. Masuk wong lanang iso ngelairno, iso lagi. Mergo sepeda iku sing nyetater iku gak mlaku-mlaku dhewe ngawur ya to. Montor iku isane mlaku sak teruse enek sing nyetater ngoten to. Nek sing nyetater kan mesti sing numpaki kan sing nyetater. Mosok montor moro-moro mlaku dhewe sampai ke tujuan. Nah, mulai nasabe nang ngene sing nyetater ngoten to nggih, ora nang montore ngoten to nggih. Mung mikir sedhi kon bali ya to. Bismillahirrahmanirrahim wal mujib. Fal mujib utai perkara kang netepaki al muktadi kang natrapi lil infaki maring aweh nafkah alal ummahat ing atase pira-pira ibu wal murdiati lan pira-pira wadon kang nyusoni. Mungkin yang menyusoni itu bukan ibunya kayak tradisi Arab ya. Iku kaunul aulad anani pira-pira anak iku lahum nisbat maring aba nanggone bapak nasabe nanggone bapak ya fa alaihi mongko iku wajib ing ngatasi aba tajibu wajib apa annafaqatu nafkah nggih dadi perkara yang menetapkan bahwa ayah harus menafkahi kepada ibunya anak atau wanita yang menyusui kepada anaknya karena anak itu nanti nasabnya akan kembali kepada ayahnya karena itulah wajib untuk menafkahi wal lafzu utawi lafat lek paham ngeten iki ya enek wong salate mempeng ngoten mari pegatan anake ra diurus dosa dolim ngene ya astagfirullah bendino astagfirullahal azim bojone jauh wengkel anake melaknat terus bapak enggak plei gak ngingoni aku lho misalnya ngoten iki hakul adami ngene tidak iso dilek kan jalur sepuro ya to tapi kan arang wong paham jane enak gak paham lek jane ya iso ngawur ya to nah dadi lek santri lek wis paham nggih enak rabi santri paling ngerti karo hae wong wadon kok enek santri nggih tidak memperlakukan istrinya dengan baik dusane tumpuk-tumpuk karena paham. Apa mana kalau harus ngaji lagi? Salahmu kan ngaji ya dah. Ya ora, ya dah. Enggak. Saya kira lafzu utawi lafat. Mulai dibekali. Kita pergi kanggo kelas akhir memang ya dah. Pembekalannya ngoten ya dah. Terus kata budal-budal kabeh entup-entup lah kata budal ya dah. Wal lafzu utawi lafat. Iku yusyiru awe waru apa lafat? Bil minha kelawan peparing wa syibhit tamlik lan serupani aweh milik walihada krono arai niki-niki wal lafzu yus'iru bil minha ata utia tintekani sababi tintekaaki apa bi lafad maulud lah ya maulud lah itu wong sing digai anak lahu manfaat maring al itu bapai aduna lafzil walid orang gaya lafad walid. Nah niku. Aqala dawu sabu az-zamakhsyari imam zamakhsyari dawuna fa ingkulta lamun bertanya sabu siro seumumukan bertanya ini lima kila al maulud ladunal walid lima krono apa kila dan ucapake apa al maulud lah ya dawu maulud lah niku ayah ya. Perkara kang den apa anak sing dilairno apa lahu manfaat maring maulud ya dadi maksude wong tuwa ini niku ayah
dunal walid, ora dawuh walid wong tuwa. Kultu jawab sapa ingsun, jabil yuklama becik den weruhi apa annal walidati sak temene pira-pira ibu iku innama waladna angin pestine nglahirake sapa ibu lahum krana aba. Dadi istri niku nglairno krana bapak rene. Krana bapak mergo nasabe nang nggone bapak. Sing biasane njaluk akeh apa titik iku bapak. Lek bapake njaluk akeh ditakoni siap lan nafkahi. Kan ngono kudu ditari ya ta. Nggih, gampang ditetep-tetepno. Ya ruwet ngoten ya. Dadi ya apa? Tanakahu tanasalu, nikahlah kamu sekalian tanasalu dan ngekeh-ngekehno keturunan. Wa inni mubahin bikum al-umam yaumal kiamah, mergo aku nanti akan membanggakan umat kelak di hari kiamat. Gak oleh kau paham tekstual surah oleh ya. Iki lho ayate iso ngingoni gak iso ngingoni kon ngingok kon gawe anak sing akeh. Ya apa Kanjeng Nabi iso bangga nggih. Lek umate nu akhirat iki goblok-goblok gak berkualitas nggih, gak ngerti pendidikan, gak ngerti syariat, wong tuwa gak iso nggih to, gak iso anu nggih. Iki lho cara mbayai sahal, oleh pengaturan itu boleh, pengaturan dalam rangka maslahat. Sing oleh kon ngekeh-ngekehne iku yo, misalnya kaya Kang Ghazali dari kiai misalnya ngoten nggih. Ngekeh-ngekeh no anak dunia akeh, pendidikan terjamin, anak rolas ngalim-ngalim kabeh, wedok apal Quran ngalim, fathul mu'in wis kabeh top lah ngono, bangga wong tuwa. No akhirat Kanjeng Nabi ya seneng petuk jempol. Tapi lek gak iso ngingoni pendidikan gak terurus, gak ngerti halal haram, Kanjeng Nabi susah lek nyawang kon kok ngawur saya kok sia-siakan ya ta. Jare bae sel ngoten iki. Oleh ya dia. Maka itu pengaturan dalam rangka kemaslahatan itu boleh. Yela kados mbayai kafabi makhrus ya ta. Lha mboten ngestos napa 11 napa 12 tapi top-top kabeh. Ya ta, top-top kabeh. Ngalim-ngalim. Sing wetuk ngalimah hafidzah ya ta. Ayo ni ra apa-apa lek ngono kuwi. Tapi anake wong akeh dadi sing perlu dikeh-kehno ya kaya ustaz-ustaz ngene kuwi penting ya ta. Tapi lek perampok dikehno gak ruwet negara. Nah situ dadi raja copet, raja pencoleng, negara ngelu ngatasi situ ngelu apa mana 11 ya ta. Ah ngoten nggih. Terapi dipikir di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wingi wis diijazahi, saiki dikendor-kendoni ya ta. Ora, wis siap tekate kudu kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yu'lama iku innama waladina. Iku innama waladina. Angin pesine nglahirake sapa walidat, pira-pira ibu nglahirna lahum krana aba. Li anal aulada karena sak temene pira-pira anak iku lil abai keduwe pira-pira bapak sing jange dijaluki tanggung jawab iku bapak rek jenggo wae gawe tok ya to enek wong gawe anake muak enak anake akeh jange jariyah akeh tapi gak di sekolah no dadi ngerteno syariat wudu ora ngerti salat ora ngerti nggih diculno iku jange anake nuntut rek. Jadi uang lanang ini yang penting bertanggung jawab aja. Kalau enggak itu, enggak tanggung jawab. Soal gak ngeloni anak, kalau tidak masalah. Tapi memperhatikan tanggung jawab ya, tanggung jawab. Ibu pegel, kalau nawang, no butuhan ya lah. Aku sing nanggung, no ya lah. Arai lor, aku sedang budal no. Periksa, kiduwe, no. Ngongkon-ngongkon gak enak duwi ya, ruwet ya. Wong lanang itu bertanggung jawab. Gaya dari wong lanang ngawur ya. Semua ngesakno wong wedol ngoten niku ya. Wis ngrasakno lara, gak iso turu. Kon mikir-mikir dhewe, bojone turuan. Ya cepet mati bojomu ngene kok ya. Cepet mati. Golek neh lah iku. Jadi wong lanang gak bertanggung jawab ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Walidzalik karena alai walatna lahum
istri-istri itu ngelahirno untuk ayah nggih, untuk suami. Yun sabuna den nasabaki sabo aulad ilaihim maring apa la ilal ummahat ora maring pira-pira ibu. Al-latifatu utawi indai tafsir as-salisatu yang ketiga. Iku qala dawu sabo Abu Hayyan, Imam Abu Hayyan, wasofanyifati sabo Allahu Gusti Allah taala al-haulaini ing rong taun bil kamali kelawan sempurna disifati kamal nggih haulaini kamilan ngaten iki daf'an karena nolak lil majazi maring makna majas alladzi kang yahtamiluhu kang memper ing makna majas apa zikrul haulaini nutur lafat rong taun it yukalu karena den ucapake apa aqamtu aqamtu mukim sapa ingsun inda fulalin ana sandinge fulan haulaini ing dalam rong taun kon manggon mondok nang jlopo rong taun ternyata setahun bonjol rong wulan tapi wis dianggep rong ta nggih kalih taun taun sekian dan taun sekian ya ta. Nah itu majas wa lam yastakmil huma senajan ora nyempurnaake sapa wa ing haulaini wa huwa ya utawi sifat iku sifatun sifat sifatun sifat taukidun kang naukiti kakolihi kaya dawi Allah taala rupane tilka asyaratun kamila tilka utawi mengkunu perkara iku asyaratun 10 kamilatun kang sempurna al-fatihah ambil bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ar-rahman ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.